Apa kowe iki ra wedi kena corona lah? Ora dong kabeh. Goblok. Masker kuwi intine engko nggo wong lara. Nek dhewe sehat, ora perlu nggo masker ra apa-apa. Lunga atau aku lunga kerja atau omah atau wong tuwa ora ngelu ora nglokro ora miso wis tak ati tunggu aku bali isih joko ati iki nggo kowe ikhlas ati iki yen tok tinggal rabi. Ini lho berita toh. Korban meninggal corona nang Indonesia iki wis wong papat ya. Aku tak ada di resah toh. Nah, dikenal njur mati dia. Nek mati ya dikubur to, Mang. Aku ki nek kowe ra ono kepikiran jembul aku iki. Iki jan kancaku sing terbaik kok, Mang. Dudu masalah kuwi, Bul. Aku kepikiran nek kowe ora ono ki lenggotong kepiye. Bandesane mesti ramot, Bul. Mending ngene wae sesuk. Nek kowe ra ono kowe langsung teko ning kuburan wae. Kok tak kasen ki Gojek. Cangkemmu iwang tas dadi kancaku terbaik kowe. Soale kowe mati tak glundunge kali men kali. Ya ngono kuwi, Bul. Ngono iki jenenge melanggar norma agama. Tur kowe ya ora gampang nesunan. Nesunane marake cepet penyakitan terus baru cepet le mati. Nah, kowe ket mau bahas mau mati wae iki yo. Mati iki wis urusane Gusti Allah. Kowe arep nang ndi wae nek soalnya mati yo mati. Kabeh kuwi wis urusane Gusti Allah. Lah jare ra oleh bahas mati. Kok sih tak bahas, Bu? Lah sing bahas mau mati ket mau kowe iki je. Wes yo, golek masker wae. Ya. Bit. Wah, topeng kok rupane dhewe. Lah kowe sapa kok? Rupane kaya sempak, maku dengan sempak. Wong-wong ki ngerti nek kowe iki kaya sempak, mas cetak-cetak. Oh, bantenge kaya ngene kok rupane sempak. Cintamu kandas mergo rupamu ki kaya sempak. Lah ya ono ne sempak sih tak maskeran ki. Aku mau golek untung masker ki ra ono. Tak kabeh doan ki. Wah, dadi borong maling kita. Loh. Bengkelnya tutup apa, Bit? Instruksi dari atasan, bengkel tutup sampai waktu yang tidak ditentukan. Wah, tenan dina bayaran iki. Oh iya, Jok. Terus awak dhewe arep ngopo? Apa ya? Oh, anu Bit. Saiki adewe gawe lagu judulnya Corona. Ya aja, Jok. Musibah dimanfaatke, iso dibuli kowe. Ayo malah viral loh. Ya nak viral, dan nak dicekel polisi gara-gara menyebarkan berita bohong. Manusia sempak. Wih, Mas. Joko karo bibit ki don endi? Joko karo bibit ning pasar, Mas, tuku pacul. Tuku macul apa? Do dadi petani apa piye saiki? Ora, Mas, arep nggo macul dasmu kuwi. Nggo macul cangkemmu lho, Mas. Oh. Rupamu bet, nganggo topeng. Ngopo kowe ya? Kaya sempak rupane. Jok. Iki mencegah corona, Mas. Corona. Wah, nek corona iki aku duwe solusine. Iki. Nganggo iki. Iki masker SNI internasional WHO. Iki ana 3 layer, 3 lapisan. Dadi bakteri, debu ora bakal mlebu. Hargane piro iki, Mat? Oh ya gandeng lek adol karo kanca ya tak dol murah wae. Ya hitung-hitung kowe kuwi balekke modalku 100.000. Ora sah. Oke, Mat. Aku tuku siji wae, ora sak bok. Ayo iki siji sakmene iki 100.000. Wah, kok larang banget, Mat.
Lah ya gari kowe kuwi arep selamat saka corona apa ora? Nek ora gelem tuku ya ora apa-apa. Kesehatan kuwi di atas segalanya. Jane iki nek tak dol ning jaba 200.000 cepet. Nek kan gandeng kanca, aku kelingan karo kowe kuwi tak turai loro. Yo, hitung-hitung balikke modalku. Kan bisnis is bisnis, Mat. Akhirnya ngerti. Piye Sidora? Aku gelem, Mat. Ning aku utang dhisik. Kowe ngerti dhewe to? Bengkel tutup. Wih, aku yo gelem kuwi. Ya wis lah. Ora apa-apa. Ning eling, apa mau? Business is business. Jos. Nyo, kita ngerti yo. Ben sehat ya. Kamu sehat kan. Mencegah kok. Larang. Apa? Ini ora apa-apa. Ini kesehatan. Badhe mados masker wonten mboten nggih? Alah lele jan koyo kentekan lagi pas corona iki lho. Waduh. Marai repot. Pun dadi barang iki Mbah berarti. Pokoke. Oh, nggih pun nggih Mbah. Ayo, Kalau tak nggih. teng toko riko riyen. Nggih, hati-hati ya. Ayo, Bul. Sun. Moga-moga. Lah mesake ge. Bocah yo golek masker nganti kentekan ya wis muga-muga kok entuk nang kono ya Le ya. Nggih pun nggih Mbah, kula mados riyane riyen. Nggih, moga-moga. Nggih, hati-hati. Assalamualaikum. Jalan. Bul, kene kan ora ya? Pilih wae ya. Iya, jajal tekan sih wae. Wah, sing takon tenan. Kok nek ana tuku teh gelas. Ya. Bun, Eh, gadah masker mboten ya? rano masker ya kene anane ya. Kene gur warung anane ning apotek. Oh, nggih pun, Bu. Tangane, Bu. Lah ana piye jenenge? Luar tuku apa-apa ora? Lah kowe wae. Ora aku ya wis. Pun nggih, pamit. Lah kok mak dene iki arep ngopo, Kang? Lah niki jelas ono. Cetro. Yo, delik yo. Tenane mu ning ngene iki ana mu. Ono, jelas ono. Ono Indomie. Ayo Bu, pangan-pangan ora, Mbah. Pangan wae pikiran. Piye iki? Cidora. Yo, aja ono, pesen ono. Indomie. Ada iki golek masker. Ini Indomie nang merano iki bali wae. Wah, iki ngisi-ngisini tenan. Ora apa-apa, Bu. Wah, Bul. Aku nang ngene iki wis menyerah, Bul. Kabeh toko diobengi wis ra duwe masker, Bul. Awang masker wis do diborong kok, Bul. Ya aja ngono, Mang. Aja gampang menyerang ngene iki. Lho, lah ya piye to, Bul? Lah wong ak dhewe iki lek golek lah ya bareng to. Kabeh toko wis diobengi to. Ning kabeh toko do ora duwe masker, do kentekan masker. Wah, piye ya ngene iki, Wang ya? Hah, saiki ngene wae, Bul. Awak dhewe mengasingkan ning gua. Ya ora? Sik. Lah dhewe kok ning kentekan pangan, ader mangan apa? Oh, ya Bul ya. Aku ki nek ngeleh ora iso urip ya. Tak pikir-pikir ki idemu ki ra metu kabeh mu. Apa? Mending ngene wae. Hmm. Adehi nyamar dadi wedhus. Terus Kan virus corona kan ra iso nyerang wedhus. Heeh, terus. Nah, adehi nyamar dadi wedhus kan arti nek adeki menungso. Wah, iya ya, Bul. Terus ade bendina mangan suket.
enak ya, Bul. Wah, ya mahal kan masuk ke. Kok ade dadi pokok ngene iki piye to, Bul? Iya, ora, aku gumun mah ra kowe. bingung aku ya. Ayo ta. Aku ya mah bingung, Bul. Wah, tau bengel lah tutup pipi iki. Asik, Brai. Loh, lah mas seneng pipi ta Bray iki? Ade ning ra kerja ra bayaran, Je. Lah mah penak to nek, Brai. So piknik kok. Mas Ibet, Mas Joko ayo piknik. Penek gundulmu kuwi. Kabeh tempat penek iki udah ditutup. Mengantisipasi virus corona. Lah kowe dos kok ngendi? Kok mantra lagi? Sik udan ki ngendi? Nah iki carane mencegah virus ya. Pak dokter sini TV kan lho. Kowe cah loro iki do lebay. Mengantisipasi cukup nggo masker kaya ngene iki. Aku mau iki donge ya arep tuku master kaya ngono kuwi. Ha ning do ora ono e. Ha terus ayo nggo ngene iki wae. Tenang, mama teko masalah teratasi. Gil, isih iki ana loro. Lho, Mat. Alemune mau tuh stok terakhir. Ah, iki nek stokku mau iki ten entek. Iki saka ngene kancaku. Adek iki arep tuku dienggo bojone karo anake. Jebule dhek lali nek dhek jomblo. Nah, kebenaran. Aku yo lagi golek iki. Coba sih. Itu nunggu masker. Piro kuwi? Sak iki sak lembare 100.000. Hah? 100.000? 100.000. Lho mati gue meneh. Sido ora iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, beneran nih, jamu kabeh. Lah kok dongko mantrol brongosan barang. Dan mau piye? Beneran iki garis siji. Iki lah. Garis siji murah wae lah. Lah ngopo masker? Wah aku ora lara kok. Lah pokoke kowe iki ra wedi kena corona lah. Waduh ora dong kabeh. Goblok. Masker kuwi intine engko nggo wong lara. Nek dhewe sehat, ora perlu nggo masker ra apa-apa. Jenenge penyakit kuwi, nek dhewe resikan ora bakal teko. Contone cuci tangan setelah kita beraktivitas. Nek agamane Islam, ya ditertibke salat 5 waktune. Kan ana wudu. Ingat, kebersihan sebagian dari iman. Terus untuk menjaga kekebalan tubuh, ojo lali ngombe iki. Apa kuwi, Mas? Zaman saiki kok ngombe jamu lawas. Oh lah dong. Lagi salah satu cara efektif untuk pencegahan. Manusia itu bisanya untuk berusaha. Selebihnya kita serahkan yang di atas sana. Nyonya, balik ya rejo tuku. Lah piye iki ra sido iki? Nah, Aku yo ra sido. tuku ora sido iki piye? Aku arep ngombe jamu wae sing gratis. Nek nang kene gratis. Nek esuk yo bayar. Ning omah iki toko wis akeh. Rugi aku nek iki. Mat, saiki masker sing nang omahmu kae tak bagek-bageke wae. Daripada kowe dikira apa nimbun, masa ditiga polisi. Rugi aku. Polisi carane. Oke. Polisi. Polisi.